Ayo Pak De. Ngumpul ya. Jirolu. Lah, penak to jenglengane randa mbek. Sing dhuwur kok isane dikone emang sing dhuwur ora dhuwur tak jlongkone rene. Lah wong endek iki dikon dhuwur ya. Makane belajar ngumpul do cek dadi dukur. Trendek bisa. Ya sejen nah, dirimu wis elastis iki sik gurung elastis kok. Ah mangane tak ajari kok iso. Elastis ngono. Iya. Ada prono. Gantian. Kembang wae ngangge parian satu-satu ya. Sopo sih iki? Duh aku sih. Raja dhisik. Aku sih berarti. Ya. Sego goreng auri kremes mlebune garing metune teles. Mlebune garing, metune teles. Niku napa? Perjelas dong. Pikirane gak oleh joro. Nggih. Niku lho kula ngemut permen. Oh, ngemut. Nggih. Ya bener to, mlebune kan garing. Garing. Metune. Teles wong rong entek. Sing tuwek-tuwek kok guyu ae. Nggih. Kula ngenten iki nggih diburu Ibu Menok kok. Oh, diburuki. Wah, lesene Bu Menok iki. Waduh, ya iki mau bener dari Dewita iki mau. Oh, nggih, nggih. Ayo nak. Lho ayo nok. Nok. Sedanten apa niki? Nggih, parian. Tuku tempe. Tuku tempe. Tuku tempe. Menyang Jombang. Lu adoh. Adoh. Kacek saece milih sing ngendang. Gowon mulai ndi lah. Keliru milih sing gampang wis Oh, ayahku iya. dhewe sing gampang. Melo pakmu. Dan Gak sing dalang ta, Gil? Sing dalang Asline milih mau asline milih sing dalang. Kaya Ngono sing jane kan. dalang iku menyakitkan kaya. Oh. Sampeyan gak ero to? Alang-alang tengah rawa. Ini melok dalang uripe soro ya. Soro pol. Dalan uripe sore. Soro. Iku mau lho, mlebune garing, metune teles iku mau. permen. Iya. Monggo sebelahe Mbak Rakil sampun dan iki Mbak Zara. Sik rundingan. Rundingan. Sik rundingan. Arep PKK iki lho. Ayo cepet. Wis rek, sing jedul sapa rek? Arek iki bingung e. Aku bingung. Sik, sing jedul sapa? Nggih, Pon. Nggih. Langsung caping gunung. Next. Panas dan aling-aling caping gunung misuwar
langsung dangdutno kok Deto. Nadyan wadon miwah Daniel Laras semampir di